karo huwa hasanul imati, dia bagus dalam imamah, nganggu sorban, nganggu udeng-udeng, apa yang nganggu udeng-udeng? Aku tau nganggu udeng-udeng setahun mbak Bira, ini jadi udeng-udeng terus, ketemu apa udeng-udeng terus, ngerti ini kentir aku. Padahal ya orang kentir. Ya, soko ta'am mama, artinya serbanan, soko arrojul, ya, imamah, imamah, nganggu udeng. Saya ini ya Semarang, lak sandalan mbak Bira tahun, lak. Oh, nggak gudeng-gudeng tahu, yang penting tahu. Tapi sampai nampak nggak gudeng-gudeng. Ya, gudeng-gudengan, ngono abang, ngono. Wes, nggak gudeng-gudeng tahu. Nah, kaya ngono piye? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi tahu khotbah nganggo udeng-udeng ireng. Wah, mungkin tahu ngono aku apa ana ireng tak gudeng-gudeng. Kanjeng Nabi nggak gudeng-gudeng abang. Aku tahu gudeng-gudeng abang aku. Oh no, jadi baru dalil udung-udung abang, ano udung-udung abang. Ya sering abang, karo putih, ya kadang hijau, ya sepada. Kadang ireng, hadisnya itu banyak. Lah, nak anut ning Hasyah Jamal, watusanu al-imamatu fisolah walikos ditajamul. Boleh disunahkan memakai imamah ketika li sholat, untuk sholat, walikos ditajamul. Waktu sanul imamatu lis sholati walikos ditajamul. Disunahkan nganggu udeng-udeng. Iki untuk sholat. Nah Arab sholat imamahan. Bian zaman ini, zaman bian saya udeng-udengan ya Mbah ini Yusuf lah. Ya, udeng-udengan, Jumatan. Saya kira ano. Saya kira wedi. Walikos ditajamul. Dan tujuan untuk mempercantik, memperindah. Dudung imamah. Ya. Lah nek ana sing ning Bangil, sing ning ndi Pasuruan akeh. Kan udeng-udengan. Akhire ana dai-dai kan nggo udeng-udeng. Akhire udeng dadi. Dadi ora udeng-udeng dhewe ora. Tapi udeng dadi putih terus wis dikake ngene. Wis tuku dadi ana. Wis liman ora ucul. Ana lagi. Ya. Liman ora ucul, lha biyen kan ngono. Lah imamah iki kadang ana ijazah. Ya, imamah anu jejai. Dijejai. Coba karang ke, sapa jenenge mbiyen sing ning taun ning sing kondi kok. Biasane kok luar-luar ngono, dijadi imamah. Cuman biasane larak imamahi dhewe. Karo mbik ngilu, elek. Lah, diimamahke wong sampean mau tak ngalekke aku. Ngodot molot yo, kuwi jenenge ora tajamul. Wajan malah elek. Kuwi ana dhewe ana sing duwu. Ana sing kaya Diponegoro lancip ngene ana. Ya. Ana sing kaya Habib-Habib kae ra ana, Habib Syekh ngono. Nek bathuke tetepan kudu diunggahke. Ya. Ana sing kaya kae wong apa kae? Sapa kae jenenge? Kali. Ya. Macem-macem imamah kuwi. Tapi kanggo ne wong sing picisan. Kaum santri aja kuwatir ora dalile. Anut ning kitab Buhyatul Murstasyidi, ya. Wa tahsulu sunnatul amamati bikolang suwatin ghairiyah. Dan berhasil kesunahan imamah, memakai imamah dengan memakai peci hitam, kolang suwa. Aku peci hitam iki untuk kesunahan wis penting untuk tutupan. Rambutnya ora rene, rambutnya ora nutupi batok ketika sujud. Tak apa-apa. Ghairiyah. Ana ora nggawa picis topinan topine mone ngene diwalek kaya ngene lak apa. Ya. Diwalek ora masalah. Sing penting ketika salat iki di iki kan li salah mongke, li salah wali tajamul. Ya. Aku wingi ngantenan ya, golek picis ireng ndi lali jebule ning jok. Ya. Wis nganggo sarung BS Royal. Waduh. Royal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi'ulumi fid dawrin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yalil akhiru mudda waftaha ma kasritil lisani mimma tutiha. Diham jiwa sing kastofa wa dumama yarba'u fi amsalin qad talam lama. Wa ma wa yalilan
wa muda lan maca mat sira, wa muda lan maca mat sira. Ma ing huruf yali kang ngiring-iring apa ma apa al-akhir wa akhir. Waftaha lan maca fathah temenan sira. Ma kasri tilwisani sartane kasroe huruf kang ngiring-iringi huruf nomor loro. Mima saking fi'il if uftutiha kang den kawiti apa ma bihamzi waslin kelawan hamzah wasal kastofa kawil lafal istofa wa dhuma lan maca dhuma sira ma ing huruf yarba'u kang tumiba nomor 4 apa ma fi amsalin ing dalam pira-pira conto qat talam lama kaya lafal talam lama. Masdar kiasi fi'il ghairu sulasi bahwi rubai humasi atau sudasi yang diawali dengan hamzah wasol ini huruf qoblal akhir dibaca mat, dibaca pan panjang, dan kemudian huruf yang mengikuti nomor 2 berarti nomor 3 ini dibaca kasroh. Baik itu mengikuti wajan infa'ala atau ifta'ala. Infa'ala hamzah wasol, istaf'ala infa'ala gue siji loro berarti hurufnya 5, istaf'ala siji loro telu berarti hurufnya 6, ifta'ala hurufnya yo 5. Infa'ala, istaf'ala, ifta'ala. Infa'ala contohnya ing tolako yang toliku ing tilakon. Huruf sebelum akhir dibaca panjang atau di KIA alif ing tilakon. Terus huruf nomor 3 dibaca kasroh. Kuwi masdar kiai sini. Ing tolako yang toliku ing tilakon namung talakon bahwa mung talikun wadaka mung talakun. Ing tolik latang tolik mung tolakun. Artinya pergi. Tuh budal. Sama nak jalan-jalan kuwi nak lungong CCS jalan-jalan sore, ya, delok-delok macam-macam, ya ento cuci mata, ento cuci mata. Tapi ketika weruh sing api, iku kedep. Kalau yang kedep, nalo sing nalo, wah, orang cahayu. Sing kedep iki pertama iki rezeki gue. Tapi nalo sing kedep, kok delok meneh. Makanya kadang gua gue ekeh wong kiai-kiai nang anu kocok-kocokan ireng. Nah, kocok-kocokan ireng. Gusmi ceritane, Gusmi. Nindi-nindi nak metu kocok-kocokan ireng. Ceritane. Ceritane lagi. Gusmi ngene. Iki ahli swarga, ahli neraka, ahli ceritane. Dadi kadang nak wong ahli maksiat nangis. Ben ra isin metu luwe nganggo kocok-kocok ireng. Ya. Iki ahli swarga didongake muga-muga apa? Istiqomah sampai husnul khatimah. Nah sing arek didungake muga-muga iso tobat. Entahlah kok. Gusmi. Nah guru kacamatane nak ning panasan ireng tapi nak ning ademane yo dadi putih. Apa jenenge? Kacamata larang kok. Ya, iki kacamata ku nak ning aja terus moro-moro. Wah, Pak Guru kan nak ning panasan kacamatane ireng gayane pol. Kok cuma utuh, tapi nak ning teduh ora panas iki malah putih. Mbah apa jenenge? Aku ora ngerti. Ora bakal kacamata, Pak. Ya. Apa sirine wong nganggo kacamata ireng kuwi ngono. Nah, weruh sing alek sampe metu luwe nangis ndongake, ya. Ndongake mbengko iso tobat. Nah sing kok kepethuk wong api iki yo ngono. Didongake muga-muga iso istiqomah hingga husnul khotimah. Pi ing talaqo yang taliku ing dilakon. Ana meneh ing kasara. Biasane kan ing faala yang failu ing fi'alan. Ngisore ing kasara yang kasiru ing kisaron, artine pecah. Artine apa? Pecah, remuk redam. Remuk redam. Yo, ing kasara pecah. Iki mutawa'ah ya ingkasara artinya pecah belah remuk, artinya remuk
Robi ini maglubun fantasir. Robi ini maglubun fantasir. Wasbur kalbil mungkasir. Mungkasir gitu. Ingkasar yang kasir. Ingkisaron mungkasaron. Fahuwa mungkasir. Terpecah belah. Jadi Robi jenenge Izib Jailani. Dungone Isyak Drukotil Jilani. Maka dungone Izib Jailani. Robi ini maglubun. Ya Allah aku kalah ya Allah. Maglubun. Fantasir maka tolonglah aku. Di intasoro yang tasiru intisa intasoron. Intasoro ki anut iftaala. Intasoro ki anut iftaala ora infaala yo. Intasoro iftaala nasoro tongkara nasoro intasoro. Robbi ini maghlubun fantasir. Wajma qalbil munkasir. Sing wajbur qalbil munkasir ya. Wajbur qalbil munkasir. Penuhi atau tambeli, penuhi kebutuhan hatiku yang remuk redam. Wajibur kalbil mungkasir, wajma syamlil mudasir. Inaka anta, lali orang ditulis sama. Gue jenenge Izib Jailani. Ah, yo nak ditulis kado sampai nganunan. Gue jenenge Izib Jailani. Ijazah nih oma. Betul, ini Abdul Qadir Jilani. Robi ini maglubun fantasir ya Allah. Maglubun, sesungguhnya aku kalah. Sampean umpama awene Pak Poso ora, Pak Poso karepe. Ora iso poso ya Allah kalah karo nafsuku ya Allah. Ngono ya. Omong ibarate ora jamaah Robi ini maglubun fantasir ya Allah, aku kalah ya Allah karo nafsuku. Ya. Ana wetenge mules, ana keturon. Jamaah subuh kali sak rakaat. Lha iki Robi ini maglubun, Bang. Wajibul qalbil mungkasir. Penuhi atiku sing remuk redam iki. Aku ora mbak mbah, sampean putus Robi ini maglubun fantasir ya Allah. Aku kalah ya Allah, pacarku direbut wong. Wajibul qalbil mungkasir ya Allah. Penuhi hatiku yang sedang terluka lho. Mungkasir itu pecah. Terpecah lagi ingkasar. Terus contoh lagi istighfaro. Jadi nak budal, nak metu ndelok-ndelok akeh istighfare. Istighfaro yastaghfiru istighfaron. Astagfirullah. Ana wong nyusoni astagfirullah. Ana nganggo pakaian mleket mletet mlaku astagfirullah. You can see astagfirullah. Ana cah boncengan astagfirullah. Ya. Jadi kon nek ana pas mlaku-mlaku kaya istighfar. Merono ana wedhus utawa kucing rabi yo astagfirullah. Terus contoh meneh iki ifta'ala contohne nek mau ingkasara oh ingtasara nasara yang nasara iki nek anut wazan ifta'ala malih ingtasara yang tasiru ing tisaron wa muntasaron fa huwa muntasirun wa dzaka muntasarun. Nah iki istofa. Istifaan istofa yastafi istifaan wa mustafan fa huwa mustafin wa dzaka mustafun. Oh wa dzaka mustafa. Istofa yastafi istifaan mustafan fa huwa mustafin wa dzaka mustafan. Istofi latastofi mustafan mustaf. Istofa ya artinya pilihan. Nabi Nal Mustafa, Nabi kita yang terpilih. Ya. Nak kok apa? Nadrul ummah biaini rahmah. Apa? Delok umat iki biaini rahmah dengan pandangan kasih sayang.
iki arep dadi wong pilihan. Mau kae ben weruh ya Allah wong ahli maksiat. Ya Allah, iki wong bunga-bunga, weruh wong selawatan. Ya, ndongake. Muga-muga iso istiqomah tekan iso husnul khotimah. Nek wong weruh wong sing maksiat didongake. Lagi nadrul ummah di ainir roh melihat para umat masyarakat ya, rakyat ini dengan pandangan kasih saya. Makanya Kanjeng Nabi umati sing dipikir umatku. Wa dhumma ma yarba'u fi amsali qad talam lama. Fi'il ghairu sulasi yang mengikuti wazan tafa'ala yaitu fi'il yang diawali dengan tak mutawa'ah. Nak mau kan hamzah fasal. Saiki tak mutawa'ah. Baik itu tafa'la apa? Tafa'lala, tafa'ala, tafa'ala. Ini masdar kiasnya huruf sebelum huruf ya yang nomor 4 yarba'u fi amsalin, huruf nomor 4 ini dibaca dhamma talam lama ya talam lamu talam luman talama talam lama ya talam lamu talamu man mutalam laman fahuwa mutalam limun wa dzaka mutalam lamun talam lam la talam lam mutalam lamun mutalam lamun kita lama-lama anut wajan tafak lala rubai terus tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan contoh nih takotala ya takotalu takotulan mutakotalan mutakotilun mutakotalun takotal la tatakotal mutakotalun mutakotalun artinya perang bunuh-bunuhan kan artinya perang bunuh-bunuhan artinya apa? Kotala artinya membunuh lah takotala saling membunuh atau perang contoh tafa'ala tajamala ya tajamalu tajamulan ini mempercantik diri iso menghiasi diri kena membuat indah kena ini tajamala gawe bagus ya gawe bagus bismillahirrahmanirrahim fi'lalun au fa'lalatun li fa'lala waja'al maqisan sanyan la awala fi'lalun utai wazan fi'lalun au fa'lalatun utai wazan fa'lalatun iku li fa'lala kedue madhi wazan fa'lala waja'alan jadik nasira maqisan engkang kiasi sanian eng wajan kang kaping pindho la awalan dudu wajan kang awal fi'il ghairu sulasi yang menuju wajan fa'lala ini masdarnya ada dua fi'lalan dan fa'lalatan dakhroja yudakhriju dakhrojatan wa dikhrojan mudakhrojan fahuwa mudakhrijun wa adhaka mudakhrojun dakhrij ladu dakhrij mudakhrojun mudakhrojun dakhraja yudakhriju dakhrajatan wa dikhrajan lah ini yang kiasi dakhrajatan nah ning kene wajane anu sing sing kiasi sing ana tae dakhrajatan dakhraja yudakhriju dakhrajatan wa dikhrajan dakhrajan ning amsal tasrif ya wis bener dakhraja yudakhriju dakhrajatan wa dikhrajan dakhrajan fa huwa mudakhrijun wa dzaka mudakhrajun iki memang dahrojatan sing awal nang kiasine yang dahrojatan. Artine menggulingkan, glundungake. Apa? Menggelindingkan. Menggelindingkan. Ah, ora menggulingkan kuwi artine ana pemerintah digulingkan ora. Glundunge watu iki lho. Ya. Glundunge watu.
yang kiasi wazan yang nomor dua yaitu fa'la lata. Ini amsilatut tasrifiyah ya. Wis pancen oh no dahraja yudahriju dahraja dan wati kharajan mudahrajan fa huwa mudarijun wa taka mudahrajun takhrij la takhrij mudahrajun mudahrajun. Amsilatut tasrifiyah iki mantune mantune Mbah Hasyim Asy'ari kuwi sing pengarang amsilatut tasrifiyah maksum. Mbah maksum kan ana loro. Lah maksum Ahmad karo maksum Ali. Maksum Ahmad karo maksum Ali. Ya, maksum Ahmad karo maksum Ali. Jadi bukan sing Mbah maksum jejere Mbah Sambu, Mbah Betuwi sing lu bukan. Ya amsalat pengarang amsalat tasawuf bukan maksum Ahmad. Maksum Ahmad itu sing jejere Mbah Betuwi makome. Ning Lasem ki lho Masjid Lasem, itu jirono ora. Ana makome Mbah Abdurrahman Sambu. Mbah Abdurrahman Sambu, Mbah Sambu. Tak ngerti. Mbah Sambu. Abdurrahman Sambu. Terus sebelah Mbah Betuwi, sebelah Mbah Maksum Ahmad. Lah nak pengarangnya amsalat tasrif ya Mbah Maksum Ali. Sampai nak buka amsalat tasrif Maksum Ali. Kui kuaron, kui mantune Mbah Mbah Hasyim Asy'ari. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Tak rampung yang paling kurang pirang nandom. Lifa'alal fi'alu wal mufa'alah wa ghairu ma marra sama'u ajalah. Lifa'ala iku kedua madi wajan fa'ala. Alfi'alu utawi wajan fi'alu wal mufa'alatu lan wajan mufa'alatu. Wa ghairu ma utawi sa'liani wajan masdar marokang wis liwat iku as-sama'u utawi simai iku adalahu. Bandingi apa simai ing ghairu ma. Fi'il ghairu sulasi yang mengikuti wajan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan mufa'alun wa fi'alan mufa'ilun ya isim fa'il mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun mufa'alun. Di wazan fa'ala ini masdarnya ada dua, fi'alun dan mufa'alatun. Contohnya kotala, kotala yukotilu mukotalatan wakitalan wakitalan mukotilun mukotalun kotilatu kotil mukotalun mukotalun. Nah ini amsilatu tasrifiyah memang ketika wazan fa'ala dan ta'fa'ala huwa ini kalau dalikannya orang di wocol lengel ya fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan fahuwa mufa'ilun adaka mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun mufa'alun repot makanya huwa-huwa ini kalau dalikannya dihilangi domir karo isim isyarat hilang khusus ning fa'ala karo tafa'ala. Contohnya kotala karo takotala. Nak kotala artinya perang, kotala artinya membunuh ya kotala. Nak takotala perang kotala yukotilu mukotalatan wakitalan wakitalan mukotilun mukotalun qatilatu qatil muqatalun muqatalun. Macam ngono ya. Wis. Terus masdar-masdar fi'il ghairu sulasi yang tidak mengikuti wazan yang telah disebutkan ini hukumnya simai. Mendengarkan dari orang A ala contohnya hauqala yuhaqilu hiqalan. Padahal hauqala yuhaqilu hiqalata hauqala yuhaqilu hauqalatan wa hiqalan muhaqalan fa huwa muhaqilun.
wadaka muhaukalun haukil latu haukil muhaukalun muhaukalun ki rubai mulhaq ya sampean kok kayaknya kadang iki rada ana sarape ya ya fiil sulasi iki babe kan ana 6 ya fiil sulasi mujarad iki babe ana 6 fathu dhammin fathu kasrin fathatani kasru fatin dhammin kasra tani ya dhammu pertama fathu dhammin contohnya nasoro yang suruh terus fathu kasrin contohnya dhuruba yad ribu terus fathatani yaftaha fataha yaftahu terus kasru fathin alima ya'lamu terus domu domin fa'ula ya'ulu atau hasuna ya'sunu terus kasrotani hasiba ya'sibu ya fi'il sulasi mujarot itu ada 6 babe terus fi'il rubai mujarot babe ono siji cok fa'la fa'lala dan yang sing rubai mulhaq iki engko ana 6 ya rubai mulhaq termasuk hauqala iki hauqala yu hauqilu hiqa hauqala yu hauqilu hauqala tan wahiqa lan muhauqalan fa huwa muhauqilun wa dzaka muhauqalun hauqil latu hauqil muhauqalun muhauqalun awake dhewe wis biasa hauqala yu hauqilu hauqalatan iki kiai jene wahi kolan muhaukolan Mas Darmime ya bahwa muhaukilun wadah ke muhaukolun haukil lah tuh haukil muhaukalun muhaukalun artinya membaca la haula wala quwata illa billah haukola basmala yu basmilu basmalatan bismalan basmalan ini mau coba bismil basmala terus contoh lagi tamal lako ya tamal laku timil lakon jadi kan tamal lukon malah timil lakon tamal lako artinya memuji berlebihan merayu menyanjung membujuk menjilat kuwi artinya tamal lak ya merayu menyanjung memuji berlebihan membujuk, menjilat, tamaluk. Tamaluk. Wa na'u qulu ta'ala wa kadzabu bi ayatina kidzaban. Sajane kan taf'ilan haruse, takdziban haruse. Kiasi tapi nganggo apa? Wazan kidzaban. Wa kadzabu bi ayatina kidzaban. Surat An-Naba ayat 28. Surat An-Naba ayat 20 lah. Dan wakadzabu bi ayatina kidzaban dan mereka betul-betul mendustakan ayat-ayat kami. Wakadzabu lan padha ngoreake sapa kufar bi ayatina kelawan ayat kita kidzaban kelawan dusta akan temenan. Mereka betul-betul mendustakan ayat-ayat kami. Wa fa'latun limaratin kajalsah wa fi'latun mihatin kajilsah. Fa'latun utai masdar wazan fa'latun iku lima rotin krono tuduh makna maro ambalan kajal satin kaya lafal jalsa wa fi'latun masdar wazan fi'latun iha atin iku krono tuduh makna hei'a atau tingkah kajil satin kaya lafal jilsa nak jalsa ki masdar maro nak jilsa masdar hei'a masdar fi'il sulasi yang menunjukkan makna ambalan menunjukkan arti ambalan atau masdar marah ini mengikuti wazan fa'latun contohnya jalas tu jalsatan saya duduk dengan satu dudukan berarti jagom pisan jagom bi duduk sekali saya duduk dengan duduk sekali ayo weh Dorobtu dorbatan, saya memukul satu kali dengan satu kali pukulan. Saya memukul dengan satu kali pukulan.
idorbu dorobtu dorbata. Ini apabila memang masdarnya tidak dibarengi dengan tak tanis. Ora azut ora anut wajan fa'latan. Nak doroba ya dribu dor dorban kan dungono tae malih dorbata. Jalasa ya julisu jal jalsan. Dan nak jalsatan malih masdar mar maro. Akan tetapi apabila kok sudah ada tak tanisnya wazani, jika ingin menunjukkan masdar maroh, arti masdar maroh harus disifati dengan lafal wahidatan. Nahu rahimtu zaidan rahmatan wahidatan. Saya mengasihi Zaid dengan rahmat wahidatan kang siji. Ya, aku misalkan Zaid ping pisan. Aku misalkan Zaid satu kali. Mana dibaleni meneh ya tak slentik. Ngono. Wa fi'latun sedangkan untuk masdar hai'a fi'il sulasi ini mengikuti wazan fi'latun. Contohnya jelas tu jilsatan hasanatan, jelas tu duduk sop lungguh sop ingsun jilsatan kelawan lungguh hasanatan kang bagus. Wong lungguh sing api kuwi lungguh kang ngene apa ya iki macam-macam. Ana lungguh kuwi ana sing lungguh sila kaya sampean ngene iki. Ya. Iki jenenge tarobuk. Lungguh tarobuk jenenge. Lungguh sila jenenge tarobuk. Ana maneh lungguh iftiras. Iftiras iki sikile gawe lemek. Ana maneh lungguh jenenge tawaruk. Bokonge sing gawe lemek. Tawaruk warukun ngerti bakok, bokong, pantat. Jadi tawaruk, lungguh tawaruk ngene. Tawaruk ya lungguh tawa tawaruk. Nah iftiras ngene iftiras ya sikile gawe lemek ya iki nek salat sampeyan wis dibahas tawaruk karo iftiras. Ana meneh nunggu lungguhe para shogun samurai iki sikile ditumpuk kan disilang shogun samurai. Iki benerak ngantuk sampean. Lungguh paling penak sih lo, mesti ngantuk. Tapi nak lungguh ngene sampean pengen wiridan ra ngantuk. Di sikil sing iki kok ditindhi. Sikil sing tangan. Ya iki ngene, ya rada dhuwur sithik. Tapi yo kemeng. Tapi ra ngantuk. Iki jenenge lungguh apa ngene iki? Lungguh sogun solin. Oh, kok sogun samu? Samure kok solin. Nah, solin ya apa jenenge? Sikile ning dhuwur. Ana meneh nak kanggone wong toreko iki wis dibahas iki. Ana sing ngene nganggone apa? Tawaruk, dikir ana tawaruk ini. Tapi ana sing tawaruk disilang. Sing rak kulino ya sing ngene. Ben apa atine sebelah kene. Aku rak kulino. Lungo tawaruk sing disilang. Wis meneh kuwi napa? Tarobuk. Pengen tarobuk. Lungo bersila. Pengen nak ora ambruk turu. Iki sikile di nyanu. Kaya lungguhe pertapa. Kaya lungguhe pertapa. Sikile digeneke. Jejer sampean lungo ngene. Ambruk ora kene katut. Iki ora mungkin mau turu ya sikene. Ra bakal iso ambruk. Gledak. Lah nek sampean nunggu ngene, kadang ngledak ngarep, kadang ngledak memburu, kadang ngledak memburu, ngono ya. Tau ora ratu kantong ngono. Sampean kudu ana kuwi. Ya niki lho. Ngene. Ki semene jejeg. Lah sing ra iso berarti kaku siki lho. Lah sing ra iso wis kene iki. Aku ora dolemu iso. Wis kene. Iki sak jam suwe. Ana ngantuk, ya. Mbah biasane ngene iki. Dadi makane dipilih ning tuntunan Thariqah Fadhilatul Sabiqah sing nulis Mbah sapa? Mbah Muslih bin Abdurrahman Al-Wiraqi, Mbah Muslih Pranggen, ya. Mbah Muslih Pranggen, kuwi lungguh yang terbaik adalah duduk bersila. Sak wen-wen ku. Nah lungguh solin ge, ya lungguh solin. Cuman nanti napa ndonga
Nah Pak Dongo iki ana jenenge apa jenenge apa yang ngarani? Jadi orang sujud tapi dingklu ngono. Tapi orang batuke ora ditempelke. Iki pas ndonga. Aku lali istilah ya, lali. Ora tak buka tekan ngomong koyo ngene mrene iki. Lah, iki jagong sing paling apik. Mbah Muslim Pranggen ya. Aku tau dimbeni Mbah Muslim Pranggen iku ning kono ning Malang. Ning pondok ngono kuwi. Jadi ana cagak siji saka siji. Tembus ning langit pokoke. Lah, ning kursi ning panggung kan kursine papat. Kursine papat. Mungkin apa ya? Papat kok kursine. Siji, loro, telu, papat. Aku sing kenal Mbah Muslim Pranggen. Sing telu ora kenal. Mbah apa? Barang toreh kuku tekane Mbah Muslim Pranggen. Wis. Terus ning ngarep iku ana pengemis-pengemis jumlahe 40. Pengemis kuwi jumlahe 40. Nang gurine wong ngadeg pirang-pirang. Aku termasuk sing ngadeg. Termasuk sing ngadeg. Wah, kuwi pas jaga malam aku liar ngono. Jaga malam kok liar. Jaga malam ning ndi? Ning pondok kan ana jaga malam, gantian per kamar, gantian. Ana pos-pose kono, pos pira, cah 3, cah 4, kono cah pira, cah pira ngono. Jaga malam. Lha pas jaga malam. Liar. Sono. Itu sore kuwi. Mbah kok pas wiridan nopo sira ngerti penting dikira akeh ngono lha wis ngono ya. Wis baru ngono. Kan wong ngadep pirang-pirang. Lha sing jagung, sing dodok, dodok ngene iki. Ngene iki dodok. Sikile dijinjitke. Nggo tongkat. Kabeh nggo tongkat. Ngene kabeh ngene iki. Jagung kabeh wong 40. Lha sing ning panggung iki wong 4. Ono cagak siji tok. Cagak tembus ruang itu. Wah sepanjang mana. Aku delok iki ono apa ngono. Gantek ning ngendi lho. Lho buru-buru aku dijoroke kok mburi. Dijoroke kok mburi. Cek mlebu ning barisane sing ndodok mau. Men barisan ndodok mau. Aku lho. Lah kok pakaianku berubah? Karo gue tekan ngene sisan. Aku beli kali kok lah. Waduh. Pakaianku coba pancen koyo pengemis kayak. Jadi wong 40 kuwi pengemis kabeh. Beat di pengemis kowe. Al fakir ila rabbil ka kabir. Al hakir ila rabbil jazil. Wis ngono. Aku poti lantik opo iki ngono ra. Dewe iki kok tekan ngono. Pengemis kabeh to mang tapi waduh kon ngemis. Aja semuki. Padahal koyo ne apa ndung iki nggo mati mor iki. Iya. Aku langsung kaget, subhanallah, ngono kuwi. Itu mbok dadi apa kowe ya? Dadi nggo tokat ge, nggo teken. Tekene padahal tangi yo, ora ana ndi tekene. Ngapa mbok? Makane bar kok pondok-pondok aku tau merburu karo pengemis. Ya, kuwi sing ngak idung ingsun-ingsun kuwi sing wong compang tambing kuwi. Aku ngaji hakikat ning kono. Ngaji ning Magelang ku syariat, ning ngaji ning kene iki dasar ilmu alat, ngaji ning Magelang ku syariat, ngaji ning Malang ku tarekat, ngaji ning dalan kuwi hakikat. Makane aja ndeling sembarangan sing ingsun-ingsun kae ya. Ya. Aja sembarangan nggon kuwi tak sembunyikan. Tak hapus, tak sembunyikan. Terus apa? Tak kirim tapi khusus kanggo langganan. Wong tertentu cok kowe. Ingsun-ingsun ka lho, ya. Kuwi wong Semarang. Lah kuwi sing ngongkon ning nggih Mbah Sunan Muria kok diputuki kuwi. Petu ora ngimpi. Jeneng Sunan jenengan sugih. Ngono kuwi. Lah tak terus ya. Terus. Kuwi diputu ora ngimpi wong ketok. Merem lambah cetha melek yo cetha. Ngono ya. Lah baru ngono terus turune musala petuki meneh. Petuki meneh. Wis training setengah sasi. Lah training tenan kok dadi pengemis. Wis sampeyan ning ndi koyo mbah yo ana dadi pengemis. Lah aku ning mbah jenengan napa Mbah Umar? Jenengan mriko sowan Mbah Umar. Sowan Mbah Umar aku. Mbah Umar jenengan napa mboten? Kula sahid radhiyallahu anhu. Kula sahid radhiyallahu anhu. Aku kurang dhewe.
Mbah Umar Said Sunan Muria. Nggih. Lah terus nak gembor pripun, nak ndonga pripun? Mbah Umar. Jenengan sugih ngono, ora tak teruske ya. Jadi sak mobil nggo penter cah 5 pecah pira tekan kono kan ini ngono tok, ra talil. Mbah Umar jenengan sugih. Kok malah dipedhoki sing bodho aku. Mungkin putune iki. Kate kono ana. Tapi ana sing ngarani wedok, ana sing ngarani lembuh. Ya, jelas tu jilsatan hasanatan. Aku lungguh kanthi lungguh sing api. Lah lungguh sing api kuwi sila, duduk bersih. Sila, sama nak ngene bebas sila pak ngene. Sementing orang lungguh selonjor kalau lungguh ason-ason. Berarti lungguh ason-ason, lungguh ason-ason ini. Ini lungguh ason-ason. Sikile dele ning ngarepan ngene, terus tangane ngrangkul. Lungguh kok asu ge lho, ajene lungguh ason. Ason-ason. Lha iki tengene. Ya salah lungguh ason-ason. Tapi kadang kala para wali kuwi iki khawatir kula ada. Jangan gak ono kiai, gak ono ulama, ono ustaz, ono kok lu bahasa nason. Karena kadang kowe ro kulada kok. Yo. Yo sedih tiru. Lah tapi nak mangan, pancen lu kon ngene. Yo. Mangan. Mangan sikile sing kiwa ditumbuh, kon ngene asli mangan. Cuman nek ning warung makan terus sampe jigan ngene kan asli yo pancen ngono sutahe. Yo. Kon ngene tapi kok nak ning pondok wae ngono. Ya, ana pondok ngene wis ngene. Terus nak umpama nganggo lengser ngono telu, wah sak lengser kadang mung 8. Ngandak ngene to. Iki segone tak meneng. Padahal tak padahane tak tangan. Ngono. Eh berbagi lungguh ya. Kareng kata-katane lungguh kok. Aku wis ana acara iki. Bismillahirrahmanirrahim. Fighari perasaan adam. Fighari di salah si vital maroh wasadavi heatun kalhimroh. Fighari di salah si. Fighari di salah si. Eng dalam sakliane fiil kang dueni huruf telu. Bita ikelawan tak. Almarotu utai masdar maroh. Wasadalan sat fihi eng dalem weri disalasi apa heaton masdar hea kalhim roh kaya kalhim roh. Masdar fiil weru sulasi apabila diinginkan masdar maroh ini ditambah tak tanis. Contohnya akram tu zedan ikromatan. Artinya kan akroma yukrimu ikroman. Berarti akrom tu zedan ikromatan. Nak kaitak berarti masdar mar marom. Akroma yukrimu ikroman, kamu ikroman lah. Ikroman, ikroman kan sebenarnya memuliakan. Tapi nak kaitak, kaitak. Iki aslinya akrom tu saya memuliakan zedan pada zed ikromatan dengan satu kali memuliakan. Aku pisan. Waduh. Aku sowan Mbah Maimun Zubair pisan. Nyeluk duit. Kuwi ra ngimpi kok jarane ngimpi. Nyeluk duit temenan. Ya iki kaya temenan. Dan apabila asalnya sudah dipasang tak tanis, maka seperti tadi disifati dengan lafal wahi data. Contohnya zakaituhu tazkiyatan wahidata. Zakaituhu bersihake sapa ingsun ing perkara tazkiyatan kelawan bersihake. Tazkiyatan kelawan bersihake wahidatan ambal kaping siji. Saya membersihkannya satu kali. Saya membersihkannya satu kali. Mbok ake, mbok apa? Tak kumbah pisan. Tahun pisan kerise. Wasada dan ketika fiil wenusulasi untuk masdar hai'ah ini syab. Untuk masdar maroh boleh, tapi untuk masdar hai'ah ini syab. Contohnya apa?
hiya hasanatul khimrah, dari kat, apa, dari lafal ikhtamarat almar'atu, dia wanita baik sekali berkerudungnya, baik sekali berkerudungnya. Ana wanita berkerudung ikhtamarat, iki kerudung sapa almaratu wanita wanita berkerudung. Wah api epol nak kudungan lah iki sad. Soale khimrah iki ikhtamartu, ikhtamara kalau wajan iftaala iki sad. Karo huwa hasanul imati, dia bagus dalam imamah, nganggu sorban, nganggu udeng-udeng, apik nganggu udeng-udeng. Aku tau nganggu udeng-udeng setahun mbak Wiranya. Ini jadi udeng-udeng terus. Ketemu apa udeng-udeng terus. Ngerti ini kentir aku. Padahal yorakan udah ya. Ya, soko ta'am mama artinya serbanan. Soko arojul. Ya, imamah, imamah, nganggu udeng. Saya ini ya Semarang. Gak sandalan mbak Wiranya tahun. Ya. Oh, nganggu udeng-udeng tahu, yang penting tahu, tapi sampai nampak nganggu udeng-udeng. Ya, udeng-udengan, ngono abang, ngono. Wes, nganggu udeng-udeng tahu. Nah, kaya ngono piye? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi tahu khotbah nganggu udeng-udeng ireng. Wah, mungkin tahu ngono aku apa ana ireng tak nganggu udeng-udeng. Kanjeng Nabi nganggu udeng-udeng abang. Aku tahu udeng-udeng abang. Ono, jadi baru dalil udung-udung abang, ano udung-udung abang. Ya sering abang, karo putih, yo kadang hijau, yo semua kadang ireng. Hadisnya itu banyak. Lah, nak anut neng Hasyah Jamal, waktu sano al imamatu fisolah walikos ditajamul, boleh disunahkan memakai imamah ketika li solat untuk solat. Walikos ditajamul waktu sanul imamatu lis solati walikos ditajamul, disunahkan nganggu udeng-udeng iki untuk sholat. Nah Arab sholat imamahan biyen zaman ini, zaman biyen sing udeng-udengan yo mbah ne Yusuf bae yo udeng-udengan nak Jumatan tak kira ano saiki dewedi walikos ditajamul dan tujuan untuk mempercantik, memperindah udeng-udeng imamah. Ya. Lah nek ana sing ning Bangil, sing ning ndi Pasuruan akeh. Kan udeng-udengan. Akhire ana dai-dai kan nggawa udeng-udeng. Akhire udeng dadi. Dadi ora udeng-udeng dhewe ora. Tapi udeng dadi putih terus wis dikake ngene. Wis tuku dadi ana. Wis lim-liman ora ucul. Ana lagi. Ya. Lim-liman ora ucul. Lah biyen kan ngono. Lah imamah iki kadang ana ijazahi. Ya, imamah anu jajai. Dijajai. Coba karang ke sapa jenenge biyen sing ning taun ning sing kondi kok. Biasane kok luar-luar ngono jadi imamah. Cuman biasane narak imamahi dhewe. Karo mbik ngilu, elek. Lah, diimamahke wong sampean mau tak ngalekke aku. Ngodot molot yo, kuwi jenenge ora tajamul. Wajan molot elek. Kuwi ana dhewe ana sing duwu. Ana sing kaya Diponegoro lancip ngene ana. Ya. Ana sing kaya Habib-Habib kae ta, ana Habib Syekh. Nek gadhuke ketutupan kudu diunggahke. Ya. Ana sing kaya kae wong apa kae? Sapa kae jenenge? Kali. Ya. Macem-macem imamah kuwi. Tapi kanggo wong sing picisan. Wah. Kaum santri aja kuwatir ora dalile. Anut ning kitab Buhiyatul Murstasyidi, ya. Wa tahsulu sunnatul amamati bikolang suwatin ghoriyah. Dan berhasil kesunahan imamah, memakai imamah dengan memakai peci hitam, kolang suwa. Nanti peci hitam dia untuk kesunahan bisa, penting untuk tutupan. Rambutnya orang rene, rambutnya orang nutupi badok ketika sujud. Tak apa-apa, ghoriyah. Ana ora nggawa picis topinan topine mone ngene diwalek kaya ngene ra apa-apa. Ya, diwalek ora masalah. Sing penting ketika salat iki di iki kan li salah mongke, li salah wali tajamul. Ya. Aku wingi ngantenan ya, golek picis ireng ndi lali jebule ning jok. Ya.
wis nganggo sarung BS Royal. Waduh. Royal. Royal. Masterpiece eman-eman dian, masterpiece. Waktu ku masterpiece eman-eman. Yo. Masterpiece. 4000. Itu papat, tukok ke batik. Oh, tukok batik itu 10 ya, 400 kok ya. Royal wis sudah setengah munggah lah ngono. Wis lumayan. Sak isore excellent gitu. Sak sudah balik. 100. Ya excellent. Ngisore klasik 500 klasik. Ngelosi kali Infinity 400. Ngisore meneh Cosmo. Aku juga ngisor ke apa BAS ring kuwi ngono ra. Aku entuk ngono kuwi entuk income ngono. Ngono pemasukan ngerti aku dodol sarung. Aku pesen ning omah napa ra? Ya ana loro kae aku ngono. Excellent karo Royal aku golek to angel meni kok aku ngono. Golek dhewe ya. Apa online dhewe ngono ra? Lah kuwi. Lah pas ngono lambine lambi wis apik lho, putih, lambi putih. Lambi putih. Wis ngono. Golek picis ra ana aku nganggo picis apa? Ngerti sampean? Picis NU sing goni. Lah goni ngono. Mau cukup lagi, saya panu awang kurang ngilo titik tengok kaku cawe. Kau dengan yang kendal kau nak buat PDW, kau nak jadi nak saya pingsan ireng itu tak jemul lebih baik dibanding. Cara sampean, saya tak udeng-udengan melayu kalau ni tak jemul sih, kayak oponan. Rasa anget po. Aku biar pede kok setahun ngono lak sajalah kok nganggo dungudeng pakane elek-elek. Tak tahu di BHS ngono tok ya sono. Tak jamul. Ya. Jadi kesunahan memakai imamah ini bisa diganti dengan kolam suah dengan peci atau dengan yang lain. Terus nganggo dungudeng. Udeng-udeng Jawa lho. Enak udeng Bali ya mbuh, tasabuh ora. Ya. Tasabuh karo wong Hindu ora. Nek udeng-udeng Bali. Nek udeng-udeng Blangkon kan tidak masalah, Blangkon. Ana wali ning Mekah padha waline iki Masjidil Haram kok kok miring. Oh, jebule ana wong Blangkonan miring sithik. Iki padha waline ya. Es, kuwi dadi sampean PD wae, ora usah pengin ana apa? Aku wis tahu, ngono, jalan kendir. Udah jalan kendir ora ya. Nah, zaman biyen wong barah bali haji, iki biasanya terus do. Bapakku almarhum. Kuwi nak metu isin, tapi nak salat, Pak salat ngudung ding dhewe, tak ning omah. Ketengah dhewe, tak ning omah. Ya, akan Mbah Hasyim Asy'ari, Imam Maha. Ya. Mbah Wahab Asbuloh, Imam Maha. Ya kan gudeg-gudeg. Lah, kesunahannya itu banyak memang. Waktu sanul imamatu uli sholati uli kostita jemul uli ahadisil kasih rofiya. Karena banyak hadis yang menerangkan tentang kesunahan memakai imamah ini yang khasiatul jamaah. Pengarangnya apa? Syekh Sulaiman. Terus nak neng kitab Buyah Murtasidin disebut ke apa kesunahan imamah ini juga bisa dengan pengganti imamah ya kuwi kolan suwa peci hitam atau yang lain berarti blangkon menang kena karena blangkon orang tasabu karo ada sing putih he di bawah alam kayak tasabu pura alat tasabu yo ya saya ada tengah gue putih cerono neng ono dengen ada Bali ya. Nak tasabuh berarti ojo tasabuh karo fahwa minhum mana sabaya bikomin fahwa min minhum ojo berarti dia tak wong blakonan kan ngerti ini kan ya adat Jawa ngono ya tapi kejawen kok ora walaupun saiki sing ngarep blakonan Gus Miftah mbuh blakone dinyang piro ya Al-Fatihah Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'kilu mutawakkala kasil mizani mimman tu'tiha ya'kilu salawatu ma may ya'ba'u fi amkali qala nama. Ya'al qawlatu fi halal wa jaba'i ya'dani ala awwalani fa'alan bi'alwan wa
fa'ala wa ghayru ma marzama qadala wa fa'ala dhimma radhi qadar sawfiya dunya dinga jizam wa ridalati bidamar wa jada bi ghayra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.